Dolanan loh.
Napa sinten iki? Dari keluarga besar Pak Departo Wiryo. Onsi. Nyuwun lagunipun Podang Kuning. Haa, iki kok bagiane Desi. Eh? Desi. Yah, duh bagi hamu. Esok awan neng omah. Esorat rasan tak tung gendang tung tak tung gendang tung tak tung bojomu tung tung eh piye to pokoknya aku nek kenal apa cejakane jenenge nek sempel eh live yo live aku sing ngakon ku yo yo jal rendang tak delok gulung mula ora reokan kon gulung-gulung iki weh mboten apa-apa nggih Pak. Pak Didi ngersake Pak Bodong gulung. Hoho ngono. Mengke nggih Mas Didi nggih. Ayo endi? Tak tung gendang tung. Monggo